Yo. Sembuh. Kondur. Selamat. Jaran sembrani aja nyangkut bareng wae dipen awet ora pedhot tenange ayo yuk. Sekali lagi. Ayo. Dibantu. Yuk. Ayo. Oh ya.
rasa neng dodo yo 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 Ketiono anak wani marang wong tuwa yen pancen ana sewu siji sing wani Ketiono anak lali marang wong tuwa yen pancen ana sewu siji sing lali sukune wong tuwa wong kang tuhu suci gede ganjarane ayo sak sose Ayo co, ayo co. Iya. oh ah oh ah oh ah oh ah oh ah oh Sikore lantar payune sembuh. Mari, mari. Mari. Dibantu, dibantu.
Iya. Iya. Bablas. Angine. Cepite. Yuk, yuk, yuk. Habiskan, habiskan. Ya. Bener. Ayo, ayo. Yuk, yuk, yuk. Dos. Ketemu pisan tapi pikiran. Iya. Let. Yuk, yuk, yuk. Sembuh. Sampun gatur wonten ing ngarsa jenengan juga sami saking para pamirsa ingkang minulya. Bapak Putra merupakan pementasan wonten ing rival dengan punika lumantar kadang-kadang saking kesenian jadi lana setya budaya. Mugi dadosaken panglipur jenengan juga sami saking para pamirsa matur nuwun. Kalajengaken ing samangki Bapak salajengipun sang keluarga ageng setya budaya badhe caos pirsa menika wonten Bapak Putri kang badhe katur marak sowan taos atur panglipur dumateng jenengan kados sami
sagung para pamriksa ingkang minulya. Wiwit saking menika sumangga sareng-sareng hanengga kiprahipun babak ingkang kalih lumantar kesenian jadilan setya budaya. Matur nuwun.